Aku mau nodi. Gedene tresnamu karo kakak. Atase aku wong desa, seliramu gelem. Nompo aku apa ana? Naosa pejam niku namu wong saka desa, kenyatane Trisno kula mangat terus sing Silakso paron poro soko Purbalingga. Sauger kowe bisa ngendarat bareng Silakso. Aku mengko bakal kebantu kelawan kowe dedawuhan. Makasih panjenengan kang Gusti. Paron Silakso. Sopo kowe wani makak sing sanu kalbu Sinopati soko Pejajaran. Senanu Sinopati Pejajaran. Senanu. Kowe becik sumingkir sawan iki. Aku pengen ketemu karo Mudeng Wang. Saat dirungnya ketemu lawan Sinuwun Prabu Mudeng Wang Langkai Wang kini Ya! Thank you.
sagah mateni Barong Sulaksa. Banjur buktine apa? Kanti bukti niku sirahipun Barong Sulaksa Sang Prabu. Coba. Wah. Iya, Teh. Kados pundi? Bener. Sancaka ngaturake bukti sirahe Barong Sulaksa. Wong Salwangi nggih anak kula. Yen kaya ngono, ganjaran tumiba nyang Sancaka. Retno Harum. Dawuh putraning Sun bakal tak jodhokke. Bakal luwih batukun. Mundhak kesumo. Dene apa sliramu sowan nganti Sentanu kang wis rama tundung saka negara pejajaran. Katri Pirsoro. Nalika wonten barang ngamungkun Barong Sulaksa parang poro saking Purbalingga ingkang saged ngendharat boten sanes Sentanu. Saktemah Barong Sulaksa saged kaperjaya. Mongko mentas wae Sancaka sowan ngaturake bukti sirahe Barong Sulaksa ateges Sancaka kang bisa merjaya Barong Sulaksa. Buktine napa menawi Sentanu saged mateni Barong Sulaksa? Sinaosa Sentanu menika mboten saged ngaturaken bukti nanging kula sagah dados sesini. Kaya ngono. Lho glemak-glemak ngono wis ora percaya. Sentanu tanpa bukti nanging gawa seksi. Kosok balene Sancaka ngaturake bukti ning tanpa seksi. Monggo. Barong Sulaksa ki wong sing pilih bobot pilih tanding ora sadengah jan mau bisa ngalahake. Sok-sopo antarane Sancaka lan Sentanu ing kene bakal tak adu sing unggul jurite ya kuwi sing bisa merjaya Barong Sulaksa. Kula sarujuk menawi. Yo wani Sentanu. Wani apa ora? Kowe tuwe kok suwengi yo lemes. Mboten namung tunggal gerangane cepet maju bisa. Kurang ajar. Kowe kalah tanding lan Sentanu. Saiki matur jujur. Sing bisa mateni Barong Sulaksa kowe apa ora? Mboten Sentanu. Ning ya kene kok kowe ngaturke sirahe Barong Sulaksa. Lah bareng Barong Sulaksa gumplek tak Sentanu do lunga kalih Kanjeng Pangeran. Tak ketok ndase. Ngono karepmu dhewe apa ana sing kongkonan? Ya enten sing perintah. Sapa sing kongkonan? Robo mati. Tiba abut neh kesalahan. Lah ten gil kok bapakmu. Pisan teng ngongko loro. Nalika Sentanu ana ing Taman Sari lan putraku Retno Harum. Nggih. Ana bocah wadon keng teko kanthi bobot ngaku-ngaku bojone Sentanu. Kae jane sapa? Bojo kula. Lah kok mbok kon ngakoni bojone Sentanu? Sing perintah mboten kula Sang Prabu. Lah sapa? Kanjeng Rama. Enak iki aku anjene. Bola balik kok kowe to, Teh jane niatmu ki apa? Kok pengen dados besan. Iki ingkang putra pikantuk anak kula. Oke maneman nek putraku dirapi wong liya. Arepa kowe ora dadi besanku, nanging nyatane pangrengkuhku kaya dening kula warga. Nanging kula ngeman. Emane apa? Mbleguke. Iya. Mula Sentanu, nani nggih Gus. Sing gedhe pangapuramu. Mergo panjenenganku wis nuntung marang sira nanging nyatane sira sing bisa nentremake negara pejajaran. Kanthi kuwi ganjaran Retno Harum tak balekake marang tangan. Wah, seneng ngecah. Pikantuk ingkang medhi seneng napa? Senep asline niki. Sisan gawe beras mundi kesumo. Rama wis yuswa sepuh. Ora patut lamun kesuwen lungguh ing damar Prabu. Ingkang panjenengan kersakaken. Rama ngersakake lelah Prabu sira kang jumeneng ratu ana pejajaran. Namung kesto atur gawe. Thank you.
Sampunipun kula kajunaken dados ratu wonten ing Pajajaran. Iya. Kula badhe tambah gedhang. Prabu Anom munding kusumo. Pawiyatan sampun paripurna.